اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب بلغه الوسيلة، يا رب خصه بالفضيلة، يا رب وارضى عن الصحابة، يا رب وارضى عن السلالة، يا رب وارضى عن المشايخ، يا رب فارحم والدينا، يا رب وارحمنا جميعا، يا رب وارحم كل مسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب واغفر لكل مذنب، يا رب لا تقطع رجانا، يا رب يا سامع دعانا، يا رب بلغنا ندور، يا رب ترشانا بنوره، يا رب حفظنا أقوامنا، يا رب وكلنا جنانا، يا رب أجرنا من عذابه. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب وارزقنا السعادة، يا رب اهدنا بالسعادة، يا رب واغفر كل مؤمن، يا رب واغفر كل مؤمن، يا رب تحسن بالمشافى، يا رب صل عليه وسلم. يا رب نهتف بالمشافى، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رسول الله سلام عليك، يا ربيع شان ودرج حسدين حق العالمين، يا ويل الجود والكرم. ضانهم بدهام حرم اللسان والحسن، نحن من قوم بيتكنوا وبه من خوف إمامنا وبآياته قرآن علوم فاستعيذ بنا أخوان. نعرف الفتح وتعرفنا والصفا والبكت يعلمنا ولنا المعنى وعلمنا فلمن هذا وكن ولنا خير. أنا مياه وعلي المرتضى حساب، وإلى السبطار من تجب نجبا ما به من دور كإمام بعده وله منه سادتهم بدعوره. وبهذا الوقت قد وصفوا من قديم الدار والزمان مثل زين العابدين علي وابنه البكير غير ولي والإمام الصادق الحبيب وعلي دين على اليقين فهم القومون. نادناه بفضل الله قد سعيد، ولغير الله بما قصدوا ومع القرآن بقرن أهل بيت المصطفى وأمان الآت فتجري تفه بالآن.
قد جاء بالسنان وسفين نجد داخل من طوفان كل أدبت فيها لا يكون وسائل ربي فانفعها وآتنا الحسنى بحرماتهم وامتنا بطريقتهم ومعافاتهم من الفتن وامتنا بطريقتهم ومعافاتهم من الفتن وامتنا بطريقتهم ومعافاتهم من الفتن. اللهم صل وسلم وبارك عليه يوم من تهامة بين يدي القيامة من ظهره علامة تظله الغمامة تطيعه السحائب فجري الجبين ليلي الذوائب ألفي الأنف ميمي الفم نوني الحاجب سمعه يسمع شرير القلب بصره إلى السبع الطباق ثاقب قدمه قبلهما البعير فأنزالا ما اشتكاه من المحن والنوائب آمن به الضب وسلمت عليه الأشجار وخاطبته الأحجار وحن إليه الجزء حنين حزين النادب يداه تظهر بركتهما في المضائم والمشارب قلبه لا يغفل ولا ينام ولكن للخدمة على الدوام مراقب إن أوذي يعفو ولا يعاقب وإن خصم يصمت ولا يجاوب أرفعه إلى شرف المراتب في ركبة لا تنبغي قبله ولا بعده لراكب في موكب من الملائكة يفوق على سائر المواكب فإذا ارتقى على القونين وانفصل عن العالمين ووصل إلى قاب قوسين كنت له على النديم والمخاطب. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ثم أرده من العرش قبل أن يبرد الفرش وقد نال جميع المعارف فإذا شرفت تربة طيبة منه بأشرف قالب سعد إليه أرواح المحبين على الأقدام والنجائب. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلاة الله ما لحت كواكب على أحمد خير مراكب النجائب حدا حديث باسم الحبائب فهز سكر أعطف الركائب ألم ترها وقد مدت خطاها وسالت من مدامعها سحائب ومالت للحمى ضربا وحنا إلى تلك المعالم والملاعب فدع جذب الزمام ولا تسقها فقاعد شوكها للحي جاذب فهم ضربا كما هامت وإلا فإنك في طريق الحب كاذب أما هذا العقيق بدا وهذه كباب الحي لاحت والمضارب وتلك الكبة الحضراء فيها نبي نوره يجل الغياهب فقد صح الرضا جنى التلاقي وقد جاء الهنا من كل ذانب فكل النفس دونك والتملي فما دون الحبيب باليوم حاجز تملى بالحبيب بكل قصد وقد حصل الهنا والضد غائب نبي الله خير الخلق جمعا له أعلى المناصب والمراتب له الجاه الرفيع له المعالي له الشرف المعبد والمناقب فلو أن سعينا كل حين على الأحزاك لا فوق النجائب
ولو أن علمنا كل حين لأحمد مولدا قد كان واجب عليه من المهيمن كل وقت صلاة ما بدا نور الكواكب تعم الآل وأصحاب ذرة جميعهم وإسرتهم الأطايب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahirrahmanirrahim. Yub'atsu min tihamata baina yadayil qiyamah. Yub'atsu dan utus sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min tihamata sangking kawasan Tihamah. Di kawasan Hijaz, Mekah, Madinah niku sebagian bahasa nyebut napa Tihamah. Jadi ada istilah Mekah, Fathah, Hijaz, Tihamah. Napa? Mekah, Fathah, Hijaz, Tihamah. Itu satu komunitas itu. Rasulullah Muhammad dan utus bena yadayil kiamati pas ngarepe sedurunge kiamat. Ngarepe sedurunge kiamat. Artinya sebagai nabi penutup zaman. Artinya penutup zaman apa? Nabi sing diutus pas sedurunge apa? Kiamat. Fi dhahrihi kang iku tetep ing dalam gegere nabi alamat tenute alamat. Alamat kenabian disebut apa khatamun nubuwah. Tuzilluhul ghamamah. Tuzilu engkang niup-niup biru ing nabi apa al-ghamamah tu mendung kados wingi. Tutiu engkang taat ing nabi apa asaha ibu pira-pira mega. Jadi nak pas terik matahari sekali sangat terik nabi dikawal napa ghamamah tutiu sahaib. Fajriul jabini tur engkang cerah pilingane. Manane fajar iku cerah, fajar iku simbol napa kecerahan. Laili zawaid terus ireng banget rambutnya. Mesti bengi iku ireng banget rambutnya nabi. Alfil anfi tur banir irungi mimil fami kang bangsa mim alisane kata swingi wasi alfam nuniul hajib kang berbentuk nun alise niku makna-makna balaghah pokoke maknane apik napa maknane apik nek serasa di mana lan iki sing mulai mukjizat nabi sam'uhu utawi napa kuping utawa pendengarane nabi sam'uhu utawi pendengarane nabi. Pengrungane nabi ku yasma'u iki iso midanget sapa nabi sori rol qalami ing geret-gerete iki nganggo makna iki kono ing geret-gerete pena. Terus nabi itu mendengar apa yang ditulis di Lauh Mahfuz ing bahasa Arab apa sam'uhu yasma'u sori rol qalam iku masyhur no. Terus termasuk percakapan kelas dunia yang orang lain enggak mungkin mendengar. Niku Nabi nak ngersakno mendengar iku mendengar ya. Nabi nak ngersakno mendengar iku mendengar. Tentu kalau beliau ngersakno. Sing paling masyhur ini ku. Jadi di antara sebab Islam Said Abbas dan Said Abbas niku pamane Nabi sing cara zahir Islam iku ba'da Badrin. Eling-eling napa sing cara zahir niku Islame ba'da napa Badrin. Tapi eling-eling kudu tambahi kalimat cara zahir Islame iku ba'da napa Badrin. Dan itu ketika Al-Hisal beliau ikut perang Badar, ketangkep, singkat cerita terus Fida itu ditebus ditebus, terus beliau sebelum perang niku ngomong tentang istrinya bahwa saya punya aset ini, kalau saya kalah dari Muhammad maka harta ini miliknya Fadl, ini miliknya Abdullah, ini miliknya Kusam, ini miliknya beberapa anaknya disebut. Dan ada beberapa unta yang disembunyikan yang tidak ada yang tahu kecuali Said Abbas itu sendiri sama istrinya. Itu posisi Mekah nih, posisi geografis Mekah yang dengan Madinah itu berjarak 460 kilo, 460 kilo. Sehingga cerita ketika Said Abbas harus ditebus, saya ulang lagi Said Abbas harus ditebus. Said Abbas itu pura-pura nggak punya uang, nggak punya aset. Paham ya, betul nggak ada aset, bilang nggak punya uang. Ketika beliau nggak punya uang atau nggak punya aset untuk menebus harga tawanan, karena kalau tawanan di antara pilihannya kan dia tebus. Fa imma man namba'du wa imma fida'a. Terus kali Nabi dawuh ya Abbas famin ainan naqah allati tukhliha kada wa kada fi sibi kada wa kada. Kalau kamu bilang nggak punya uang,
Lalu unta yang kamu sembunyikan di lereng gunung ini itu gimana? Nangis saya takut. Bahwa Allah ma ya'lamu dzalika illa ana wa sayyidati. Demi Allah yang tahu itu hanya saya dan istri saya. Bayangkan ya, radius berapa? 460 kilo. Itu Nabi mendengar detail semua yang dibicarakan Abbas dan istrinya. Wes ngono ngomongnya itu neng lereng gunung pas menyembunyikan unta. Tidak ada orang ketiga. Tidak ada orang apa? Oh langsung saya Abbas iman. Fawwah asyhadu annaka rasulullah. Itu kalau engkau tidak rasul tidak akan tahu. Paham ya? Nah, orang saya ngerti kan macam nyuping rahasia. Paparazi jelas ya. Tapi nak riyen ini makanya di antara mukjizat Nabi bos sam'uhu yasma'u sariral qalam. Jadi apa yang terjadi itu yang ditulis di lemah. Tentu kan peristiwanya meskipun Nabi dialognya sama Allah lama tapi ana tayul waktu. Qabla itu jenenge bos summa arudduhu minal arsy qabla ayyabrudal farsu. Jadi Muhammad tak kembalikan dari aras menuju ke tempat tidurnya lagi sebelum tempat tidur itu dingin, maksudnya masih ada saking cepet. Wakat nalah kali teman-teman berkulis sapa Muhammad jami al-ma'arif ing sekabehane apa sing dikepingini. Faida surifat mongkon aliran isparat apa turbatu belagata apa tanah Mekah Thaibah tanah Mekah sing suci minhu sanging Nabi fi asyrafi qalab lan api-api fisik fi api-api makhluk atau api-api fisik saat mongko agi-agi saayat asayan agi-agi ilahi maring Nabi sapa arwahul muhibbin pira-pira ruh-ruhe wong-wong sing seneng Nabi arwahul muhibbin alal agami ing atase pira-pira delamaan maknane mlaku wan najaiti lan pira-pira unta. Ketika Nabi kembali lagi ke Mekah, orang-orang yang mencintai Nabi bergegas nyambut Kanjeng Nabi, ana sing mlayu, ana sing numpak unta. Ya utamane Abu Bakar Siddiq qad faza siddiqun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa'ala. Ono iki kula maknane kok dilagokno sing kados biasane kula maknane riyen. Niki maknane ngangge makna murad mawon ya. Pokoke ben gampang. Dadi wong Arab iku ya mirip wong Jawa. Wong Jawa iku nak sapine dinggo ngluku utawa dienggo bajak iku ora nyanyi. Kele-kele napa nyanyi. Ya nyanyi iku bantu meringankan kesele napa sapi. Jadi wong Jawa lho, wong kuno-kuno nak ngluku ora ambek napa nyanyi. Jelas gak ndang juga tapi nyanyi. Ana lagune. Lagu khusus memicu semangat sapi. Iku kaya oleh latihan iku, no? Nah, dhisik wong Arab ya sama, wong Arab ku unta-unta nak perjalanan panjang iku nyewa penyanyi khusus kanggo napa unta. Jadi dhisik rentalan unta, ya, rentalan unta ku nyewa penyanyi, tapi khusus nyanyian kanggo nyemangati unta. Iku bahasa Arabi al-hadi, apa? Al-hadi. Nah, cara jaran saiki apa? Sing nggo balapan iku ana napa? Joki, ya jaran joki. Yo dhisik wis ana. Jadi misalnya Imam Ghazali haji, Imam Syafi'i haji, itu yang nyewa untuk sak joki ini, sak penyanyi ini. Kalau saiki jono kayak tak sewa, sing tukang nyanyi tak sewa nyanyi. Wah, nyanyinya mestinya ya rap, bingung udah. Kalau malah sewa nyanyi, ya napa? Nyanyi. Kan ontane iku apa? Semangat gak kesel, kok dinyanyi. Jadi koyo, ya pokoknya ngono, ya kayak paham dhewe, gak paham banget teman. Ya, sholatu wahi utai sholawati Allah iku malahat kawakib. Selagi ini cek bersinar apa kawakibu biro-biro bintang. Al-Ahmada yang atasnya kanji Nabi Ahmad. Kanji Nabi itu sopo khairiman abi-abi wong rogiba kang numpai sopaman an-najaibah yang biro-biro unta. Najaib itu unta tunggangan. Wong Arab namanya apa? Najaib. Mereka unta tunggangan itu najibah ya cerdas. Jadi unta tahu bojak misalnya Mekah, Palestina. Iku baleni kedua itu ya ora kesasar kayak kowe, ya langsung bener. Mulane ana unsur cerdas ya, Pak. Kayak sapi lho. Sapi itu tahu bojak liwat terus baliknya mulai itu ya iso. Paham ya? Jadi kewan itu cerdas. Cuma aja critakno teman-teman mari sing manusa ora cerdas isin, paham ya. Tawane kok cerdas apa? Kewan. Ya dadi iki biasa wae ora usah nyinggung ya. Dadi kewan niku ana cerdas, tapi aja critakno teman-teman, paham ya. Banyak yang tersinggung napa? Kowe mara Surabaya mlaku balenine kan mesti iso. Tapi nak unta najibah iku iso. Napa? Iso. Mulane unta iku wong iso turu, dadi sekali numpak ya turu. Ya ben wong dekne mesti bener ya, Pak. Paham ya? Jadi mesti bener ya. Pokoke anggere wis tau diliwati ya mesti bener ya. Nah kowe kan mesti bener.
Mulane diarani najibah apa? Najibah jamake napa? Najaib. Ana cerdas unta. Tapi ra usah dipuji nemen-nemen. Nggih, mangko banyak yang apa tersinggung. Oh, sok kalah cerdas mbek unta, ora usah ngono, natijane ora usah ngono. Hatta hadis surah lagi mulai. Hatta nyanyekno sapa hadis surah, sapa ngomong sing nyanyekno unta sing perjalanan. Bismillah habaib lan atas nama pe ketemu sing disayang. Jadi lagunya lagu-lagu cinta, koyo-koyo perjalanan ini demi ketemu yang dicintai. Fahazza mongko dadi gerak, hazza itu gerak sing happy. Mulane fahtazal arsu tarabau wastibsyara hazza diikutkan wazan ifta'ala jadi ihtazza napa? Ihtazza. Fahazza mongko seneng gumrega apa asukru apa gumrega sing rapati sadar rondok ngefly sukron itu manane sakron rondok ngefly tapi ora komer paham yo gerakane nganti koyo kangkang nek pas nyuwun terus kok paham-paham wae iku kaya wong rondok apa ngefly paham yo wes muni asraqal badru alaina sedua ngandang kan koyo wong ngefly tapi saking senenge apa ora perkara ngombe napa komer iki jenenge fazat sukru pakai sin sakata sakaro atau farrokaid yang biro-biro gerakan kakine untuk mau jadi walhasil nak dinyanyakno terus semangat alam taruha notora ningali sira ha ing ikilah najaib waqt matat khutuha teman-teman dawakno khutuha ing jangkaane utawa perjalanan wa malat lan dadi wasalat lan dadi mili apa min madami ya saking mripat-mripate najaib apa saha ibu biro-biro air mata sing kaya udan. Sahaib maknane udan. Maksudnya onto-onto ae nek dijanjeni ape ketemu sing disenengi iku mlakune banter. Paham ya? Terus nangis saking harune ketemu sing disenengi. Wa malatil khima. Lan condong apa najaib lil khima maring tanah Mekah sing dijaga pangeran. Toroban lan seneng banget. Wa hannat lan yo seneng banget. Hanna iku yo padha hanin mulane wong nak disayang agae jenenge hananatul ubuwah mergo apa hanan maknane apa seneng lan Allah disifati al-hannan zat yang banget mencintai kita al-mannan al-hannan wis ana takwa itu mana kan pinter maknane dhewe pokoke sak nganut sik lan nek goblok kan itu ya nut terus kan itu tapi sampeyan nek pinter ya maknane dhewe wis ora-uran lah sing keliru ya ora ana wong protes bener ya ora ana wong anut wis hilasil enak dadi wong cilik enak soe aman apa bener ya ora ana sing muji salah ya ora ana wong protes orang efek ya apa orang efek ilatil kalma alinya eling ceritane bapak sore kono tamu pukrul di Barno cerita bodoni di Barno sesuk tamune protes iki kok boten jenengan bantah padahal kula bodoni dewe bapak dari awal bener jenengan iku ora wajib maksudnya wong anda ini orang yang enggak wajib saya percaya jadi sok ngomong-ngomongmu ya orang efek orang efek ana ono maklar ono mlebu omong barno wae wong ora ono sing ngandel malah diloro ojo omong ngono goro bahaya sing bahaya ora ono potensi dinut wong ora bakal ono sing anu bahayane ning ndi kan ora bahaya blas ila tilkal ma'alimi maring mengkono-mengkono simbol ma'alim sama ya alam wal malaik lan kon sing nyenengno mesti kon dolanan kon sing nyenengno dadi unta-unta menuju tanah haram fadak mengko ninggalo sira jazbati mami ing narik-narik kendaline unta wala taksuka ra usah mbok kirim faqo itu saukiha mongko te singgiring unta iku ya gantane unta dhewe jadi ben narik lil hayy maring daerah iku pejajan iku hayyune maknane kados hayyu tilkal Maula Hayyun itu nama daerah. Pokoknya nama daerah wong Arab darani Buq'a Hayyun. Mane tengene napa? Sakdina napa Hayyu tilkal Maula bahwa Ma'lah itu daerah kabilahnya Khadijah. Ya, Ma'lah sing terkenal ning saiki sareane Mbah Muni jenenge apa? Daerahnya Khadijah. Mane Hayyu tilkal Maula bahwa Ma'lah adalah komunitas daerahnya Sayyidah Khadijah sing berstatus Maula ya Sayyidah. Saya rahmanani sak dunia sih tak cicil. Saya paham loh. Paham mau sementing nyanyi apa? Sementing nyanyi. Jadi itu apa kena ngelum Sayyidah Khadijah itu apa Hayyu tilkal Maula. Sayyidatun al-Kubra iku Sayyidah kita sing agung. Mergo ora ana wedok bejo kaya Khadijah. Mergo kabeh habaib iku kabeh turunane Sayyidah Khadijah. Mergo Nabi iku gadah putra kabeh kalian Khadijah kecuali Ibrahim. Tapi kan Ibrahim mboten gadah turunan. Sing gadah turunan namung Fatimah kalian Zainab. Sinten?
Fatimah kalian Zainab. Fatimah ada putra Hasan Husain. Zainab punya putra jenenge Umamah napa? Umamah. Saking bapak Abdul As bin Rabi. Dan itu sing mulai buatan terdeteksi. Tapi kayak kudu roh ya. Jadi kowe aja nganggep putune Nabi mau liwat Hasan Husain. Sajane ana sing liwat sinten Umamah. Ya ana sing liwat adik Hasan Husain. Ini mikul sing ade dikaro Umar. Wis nerangno ngono keribetan wis ra paham wis malah umume wong ya, malah umume wong. Wong kula sing kecelok wong alim melok umume wong kok kowe ra pati ngalim apa khas ngono khas mbahmu malah ribet. Malah ribet sanut umume wong ya, anut umume wong. Fahim mongko nejo sira. Kowe nejo toroban kelan seneng banget. Toroban itu seneng sing wis ra pati sadar. Kok kowe nek asrokal badru alena iki. Kama Hamad kaya oleh nejo apa an-najari. Wong unta wae nek ape ketemu sing disenengi gumrigae kaya ngono. Kok kowe ape sowan nabi biasa-biasa saja. Itu gak bener. Mane kula sareano tenan kok kula suwun sebuah pira kadare nek ana tong-tong jamaah qomat iku ana mlayune. Guling-gilingan wong kowe kira-kira diundang mangan e mlayu mosok diundang salat kok gak mlayu. Syukur-syukur mbek tiba-tiba ben macem. Kenapa? Macem. Tapi nek tiba tenan ya malah ribet terus salat kan. Cuma gue iling-ilingan ojo terus tak kober ya apa? Piye-piye perintah Allah fafiru ila Allah. Firaru melayu apa aku? Melayu. Fahim toroban kama hamat wa illa fa innaka fi tariqil hubbi kukadibun. Fa innaka mongko sak temene sira fi tariqil hubbi ing dalam dalan seneng kukadibun ukara. Nak kowe menuju nabi kok biasa-biasa wae, berarti kowe muni seneng nabi ku goro, bohong. Wong unta wae nak kepengen ketemu sing disenengi semangat. Kok kowe munamuni kepengen ketemu nabi dingin-dingin saja iku fa innaka fi tariqil hubbi kadhi. Mane kula seneng mek kangkang nak nyanyi bianter-banteran. Wong-wong pacarane nak muji pacare sindul langit semangat. Paham nggih? Kowe muji dhuwit, wong seneng dhuwit nak muji dhuwit yo semangat. Kok mosok kowe muji nabi kok mbek angop sampai kukur-kukur kan gak mutu to. Wis ora paham lah sing penting semangat. Syukur-syukur ya paham kok. Syukur-syukur ya paham. Kan paham kan iso kapan-kapan. Engko nek umur-umur swidak tapi 30 lagi. Paham mati. Gak masalah kok. Gak masalah. Ora wali kutub ya ora ulama sak kober ya. Sementing ana semangat ya. Ama ilingo hadza utawi iku al-Aqiq iku kawasan Aqiq. Kawasan Aqiq itu gunung-gunung atau lembah-lembah sing wis membelah menuju tanah Mekah. Iku wong darani Aqiq apa? Aqiq. Iku bada wis seperti lopo Aqiq. Delok lah, iku kawasan Mekah sudah kelihatan niku wong nak pala kok. Ama hadzal Aqiq bada wa hadhi. Wah, kawasan Mekah wis ketok, iku Aqiq wis ketok. Wa hadhi. Iki kawasan Madinah wis ketok. Iku kibabul hayy iku kubah-kubah kehormatan. Kubah-kubah sing simbol kehidupan. Lahat wis ketok apa kibabul hayy wal madharib lan ketok berdiri. Jadi madorib maknanya berdiri. Terus, jadi kemana kafilah-kafilah sing songko Irak, songko Syam, itu nak apa tok Mekah Madinah wes seneng. Mergo ketok simbol kehidupan, itu kubah-kubah Kanjeng Nabi terus. Nah ini malahnya di antara sifatnya Nabi itu kubah hijau. Pahami sampai sekarang ono istilah kubah hijau. Malahnya sampai saiki ceter atau dirubah mulai Bani Umayyah sampai Bani Abbas sampai era Wahabi. Itu kubahnya tetap warna apa? Hijau. Mergo jadi simbol apa? Jadi simbol nah dinyanyekno watil kal kubbatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul khayahid. Watil kal jadi mulai perjalanan terus suwe-suwe dari jauh kelihatan kubah hijau. Watil kal te mengkono-mengkono kibabul hayy al kubbatul khadra liku kubah hijau wis ketok. Wa fiha lan iku tetep dalam kubah nabi nurono nabi sing nuruhu kang te nure nabi sinare nabi yajlul khayahid iki iso madangno barang-barang sing peteng. Lihat kubah itu. Yang di dalamnya ada seorang nabi sing nurnya sekarang madangi salam dunya. Salam dunya piye karuan to. Indonesia Mekah itu perjalanan pesawatnya 9 jam. Wah. Ngono ning Indonesia iso ana Pulau Karimun Jawa, ya nemu Durono Masalimbu, kabeh selawatane sejak. Sing gawa agama wong Mekah diwacana selawat nganti tok pulau apa? Masalimbu. Sing masyarakat luwih wedi kiai timbang pangeran. Mergo Allah lebih baik timbang apa? Pak Kiai. Wah, luar biasa kan jenengan. Sampeyan sak pikir, sampeyan nek sing Mekah lagi sadar betapa hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki wong Amerika ya akeh sing Islam. Padahal sing dakwah wong Mekah perjalanane 12 jam. Malah nak sini Amerika itu 18 jam. Mekah sampai Arab Saudi ku cara apa New York ini California apa New York sing nak dibor Texas ya. Iku nak dibor iku pas tok Mekah.
Jadi Texas itu nak bor, blok itu pas Mekah. Jadi, iku ini Mekah wong Islam akeh jajal kok pikir. Mana ada seorang manusia yang pengaruhnya seperti itu? Ya enggak, wis gak ono. Wis sak tope presiden misalnya Washington, presiden Washington Amerika. Iku takokno wong desa-desa ora roh Washington iku sapa. Nek jenenge Muhammad, pendeta luwih roh. Saking terkenalin apa? Saking terkenal. Iku jenenge apa watil kal kubbatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul ghaya. Wes akhire ketemu wis tok kubah. Wis tok kubah terus waqat sohar ridho. Saiki wis sah seneng. Mergo wis tok wadana lan separo kok batal lagi ketemu. Waqat jalan teman-teman teko walahana kenyamanan mingkuli jane sangi semua sisi. Soale semeneng mergo ketemu kubbatul khadra. Nang ngono karo tau marang Mekah. So innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lumayan gelem tibaan wis iku pengganti moro di Mekah. Anak di panas tenanan, sen koyo Nabi hadir. Wes ora paham blas, wae mau koyo bahazat sukru koyo ngefly sithik-sithik wah, ngefly. Keterusan. Parisan keterusan. Pakul monggo ngucap sira linam marang awakmu dunaki yo rene sira wa tamali sertane penuh. Famadunal hajibil yauma haji. Saiki ketemu kekasih sing ora ono haji, ora ono alang-alangan. Dadi famadunal haji mongko ora ono neng antarane Kanjeng Nabi al-yauma ing dina hajibun sapa penghalang. Wis kowe saiki ketemu Kanjeng Nabi. Maksude saiki kowe tok Kanjeng Nabi tanpa ada penghalang. Maksudnya wis tok kubbatul khadra berarti wis ketemu Kanjeng Nabi min dunil hajib tanpa ada penghalang. Bahasa Arab apa famadunal hajibil yauma hajib hari ini enggak ada lagi penghalang. Tamala penuh sapa wong bil habib lan seneng dikuli kostin lan saben-saben tujuan. Hatinya seneng banget. Semua tujuannya kesampaian. Wis ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketemu Nabi faqat hasala monggo teman-teman hasil ku alhana kenyamanan waditu teliane hane ku ibun wilan. Kita semua seneng semua nek ketemu Nabi. Waditu kok liane seneng maksudnya susah wilang kabeh. Mergo pokoke ilang kabeh Nabi wa. Kita yo ketemu Nabi wa sing khairul khalqi jam'an. Mulane saiki nek arep sowan Kanjeng Nabi ning Madinah paling gak kita Nabi hadir di hati kita, hadir di mata kita, hadir di semua sisi kehidupan kita. Misalnya ke sedekah ya eling ajarane Kanjeng Nabi. Kowe fikir sabar ya eling nek iku ajarane Kanjeng Nabi. Ditakdir raya elek nampa kodok kodar ya iku eling ajarane Nabi. Ya apapun raimu kudu kok ridani iku ridho mek kodok kodar. Di bojo elek judes yo ridho. Yo di bojo lanang elek kenapa kok yo kudu ridho terus kok mati bareng wae. Mergo Nabi wahi khairul khalqi jam'an la kang tetep kedhe Nabi alal manasib te dhuwure derajat wal maratib lan dhuwure martabat. Jadi kamane wong kok susah iku elek-elek wong duwe nikmat terbesar yaiku kita duwe Nabi sing Nabi wahi khairul khalqi jam'an lahu a'lal manasib wal maratib. Ya samane kowe duwe sak miliar. Kemudian kamu punya problem sedikit misalnya omahmu itu rondok sengklek atau tanganmu rodok pincang, sikilmu rodok pincang, tanganmu rodok salak, rodok cimpe. Kowe tetap seneng to ora? Seneng mergo di dhuwit sak miliar. Nah padha kita ini dengan segala kekurangan kita. Aku ya ada kekurangan, dia ada kekurangan. Tapi kekurangan itu akan terobati karena kita dikasih duwe Nabi sing luar biasa. Paham ya? Kayak lah ya anak kowe misale pincang. Kowe dipincang dari didik sak miliar kan tetap seneng. Dibang utuh kacer era nyekel. Misalnya orang ngomong kayak pincang, orang gue terus pincang tenang. Misalnya gue duwe ujian pincang, tapi di sambil ya tidak seneng ora. Seneng kan? Gue pincang di bojo ayu, biar pincang bojo muelek miladi. Jawab. Jawab miladi. Ya orang pincang terus. Artinya gini, kita bisa mengabaikan problem pincang demi di bojo ayu. Paham ya? Artinya gini, paham ya? Kita juga bisa mengabaikan kekurangan kita, mergo hakikate kita duwe nikmat terbesar. Yaiku wujudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kata dawuh Habib Ali Al-Habsyi, walana busra fi sa'atin mustamirrin laisa yanfat. Kita ini akan selalu senang dan senang kita akan abadi. Laisa yanfat, senang itu tidak akan hilang. Haitsu utina atau an jama'al fakhral mu'abbal. Ini yo dong yo. Iku tuh ngene ku fahazza sukru, apa? Fahazza sukru. Sukru niku maknane sakar itu.
Rondok ya. Apa rondok apa terjemahane apa rondok? Rondok apa ya rondok. Kowe kan nak dibal yo rondok. Tapi ku bawa kangen ati beling masalah dhewe-dhewe ra. Nah iku rondok ngono. Ya ku ora masalah ape, nah pas momen ngono iku ape sini fahaza syukru atau farrokai. Kalau anambu yo sak temne kita usahaina kula yo min alalah kedar ing atase pandangan la fakon aja ora kok sak dhuwure unta. Maksude mbok yo nabi ku jadi sudut pandang kita, jadi pokok pandangan kita. Mbok tiap hari kita itu eling nabi. Walau anna amilna kullahinin. Mbok yo kita setiap saat ngamal di Ahmad Maulidan. Harusnya orang Islam tiap hari itu nganakno maulid. Maksudnya saking senenge nabi, kot kana wajib. Maksudnya ngene cara pikiran Imam Tiba. Andekan tiap hari seseorang itu mengadakan maulid, itu ya normal wae wong duwe nikmat sebesar iku. Ya gak mau, cara salam pinjang di bojo ayu. Misale bedino syukuran ya pantes. Wong tak kritenge kok di bojo ayu. Lah iku padha kita duwe nikmat kan Nabi mu tiap hari ngarano maulid ya pantes wae. Tapi juga utangan, Bro. Ya tarian lho. Ya utangan ojo tarian. Ngono agak tunggal, ngono maulid gede jebule apa? Tarian. Iku sing untuk ganjaran sing ngurun. Ora sing anakno, paham ya? Iya to. Ora ono hadis sing anakno maulid ganjaran sing anakno sing ngurun iku. Nek panitia malah mangan. Mangane. Sing paham ya nek niat anakno iku sing ngurun, napa? Sing ngurun panitia dhewe, paham ya? Tapi ora usah tersinggung biasa wae ora. Lah iya jenenge ngamal ya sing nguro napa? Sing nguro. Lah nek sing ora ya penggembirane ganjarane apa? Penggembiraan. Jadi andekan kita setiap saat maulid iku pun ya normal wae kot kanan apa wajib. Maksudnya wong nikmat sebesar iku ya mau misalnya ke di bojo ayu konaah utawa ke di dhuwit sak miliar. Cara syukur tiap dina kan ya pantes karena punya nikmat besar. Apalagi nikmat wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jenenge apa walau anna amilna kullahinin li Ahmad Maulidan qad kana wajib. Tetapi gini kuwi karena kita ahlul ilmi maulid itu ora menyanyi tok belajar ketentuan-ketentuan hukum sing diajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lha apa gunane ke maulid terus ra roh najis, ra roh halal, ra roh haram nikah dadi wali sapa. Misale nak seneng mbak iku waline sapa? Ora kudu roh hukum napa? Misalnya mbak gelem mbek kuwe waline jerit-jerit yo ora sah wong sing nekang ku wali ya wali utawa nipu menjual HP jebule ra apal iku oleh difatun nikah cara kula hakime tak fatku penipuan cara Sayyidina Umar cek sugeng wong jenis ngene iki ora oleh nikah selawase jadi tahu ngakoni kebohongan ngene cara Umar hukumannya apa enggak boleh nikah berat gak ngene rasa nipu. Ada sama ngelamar rokok, ya aku lanang, ngono tok wis. Iku mesti bener, ada muni, wah nanti akan saya bahagiakan. Oke bahagian awak merah iso kok. Mesti bodoh ya, Bang. Mungkin ngawak sitok era bahagia kok malah wong loro. Malah ana ulama ora rabi, ditakoki. Imam Nawawi agak rabi, Imam Nawawi sing terkenal kan gak rabi ditakoki. Nak rabi ku sunah rasul jenengan gak rabi. Romo nak rabi sunah rasul tok. Gak ana antara wong wedok dosa. Mane ilmu saiki ditambah. Rabi ku sunah rasul. Nerantara wong wedok iku haram. Saiki sing mesti terjadi nerantara apa sunah rasul. Itu mesti terjadi lho. Ya siku pikir dhewe ora perlu ana jawaban yo ngangen-angen dhewe. Alaihi ing atase alaihi ku tetep ing atase nabi minal muhaimin sanging Allah sing muhaimin. Kula waktin sholatun tete untuk sholawat magadas lagi ini jak bertelo nurul kawakit cahyane lintang tak umukang sumrambah opo sholawat al-ala ing keluarga nabi wal ashab lan sahabat kabeh nabi pira-pira sahabat turun halis kabehane kabeh iku dadi ciri khas mazhab ahli sunnah wal jamaah semua sholawat harus sampai ke semua sahabat ke semua sahabat. Kalau keluarga nabi kan musma' alaih Syiah ya hormat keluarga nabi, ahli sunnah ya hormat keluarganya. Makanya al ini tidak perlu diperdebatkan karena apa? Syiah ya hormat alim Nabi, kita ahli sunnah juga hormat alim Nabi. Yang menjadi pembeda adalah hormat sahabat. Syiah membeda-bedakan, ada yang dihormati, ada yang enggak. Syiah akan sangat hormat Ali, tapi sangat membenci Abu Bakar. Paham ya? Tapi kalau kita enggak, turun semuanya apa? Semuanya. Wis muni turun jadi dibaleni jami'ahum sekabehane.
Nah, ini menjadi ciri khas mazhab ahli sunnah wal jamaah, yaitu menghormati keluarganya Nabi dan semua sahabat. Ya kalimatnya harus kata semua ya, karena kata semua ini pembeda benana wa benas syiah. Fa inna syiah akramu aliyan tapi wa ahanu Abu Bakrin. Paham ya? Kan beda sekali ya, Mas. Kalau kita enggak hormat kabeh, Bilal sing ireng ya kita hormati. Ammar melarat ya kita hormati. Wong sejenis ada rabu hormati. Ayo hormati kabeh, terutama Bilal, Ammar sing ya mau. Kan padha irenge dari misale umat Nabi kok ireng, lu dhisik yo ono umat Nabi ireng. Jenenge sapa? Bilal niku. Tapi nek ireng kudu suaramu apik. Sireng suarane ala. Nah, terus ki ada lopo, apa? Ada lopo. Wong iki kelebihan aja. Paling gak raine ganteng, nek ireng ya suarane apik. Oh, iki utawa misale suarane elek ya keringete wangi. Salah mungkin, salah apa? Wa itra tahulan keluarga Nabi al-Athaib sing suci-suci. Fa subhanaman moko demi fa subhanaman moko kelawan maha suci nidat. Khosokan retemtokno sapa manhu ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi asyrafil manasibi lan mulya-mulyane derajat wal maratib lan dhuwur-dhuwure martabat. Ahmadu muji ingsun ing Allah taala alama ing atas perkara manahakan paring sapa wa taala minal mawahib sing boro-boro peparingan. Wa asyhadu lan jane ingsun an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah rabbul masyariqi wal maghrib pangerane wetan lan pangerane ku lan wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abdu wa rasuluh al mabusu kan diutus ila sairil ajim maring semua wong ajam wal arif lan semua wong Arab ya. Di antara ciri khas Nabi napa? Semua nabi diutus hanya untuk kaumnya, tapi kalau Rasulullah Muhammad diutus apa ila sairil ajim wal arif. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ulil ma'asiri wal manaqib sing dene pira-pira sejarah kehormatan, manaqib sejarah kehormatan, ma'asir sejarah sing dikenang ya eling-eling nek ma'asir sejarah yang dikenang, nek manaqib sejarah yang kehormatan. Lan darane manaqib Abdul Qadir Jilani karena semua ceritanya tentang kehormatan. Ya, koyo ceritamu jenenge gak manaqib, paham apa? Apa? Kenangan pahit to. Ora ono bahasa Arab, gak ono apa? Bahasa Arab. Oh, kan itu ora ono bahasa Arab. Jadi kira kan nulis biografi mudi. Pernah saya kelaparan 2 hari, lalu ditulis ulah opo. Pas pulang orang tua agak bangga. Istri agak bangga. Bahkan anak saya sendiri tidak bangga dengan saya. Lalu kok ditulis ledul, kenangan ini. Ora ono bahasa Arab, napa? Salatan kelan selawat wa salaman kelan keselamatan daine kang langgeng karone mutalazimene kang lazim karone. Mesti lazim selalu terjadi ya. Barang lazim maknane barang sing selalu terjadi. Yakti kang teka sapa ka iluhuma wong kang lafadzna selawat lan salam. Yakti kang bakal teka sapa ka iluhuma wong sing melantunkan selawat lan salam. Yaumul kiamat ing dina kiamat oleh teka wiraka ikin hale ora bakal tuna. Jadi baca selawat salam yang pasti pembacanya itu ora bakal rugi di akhir. Ayo dong, lakono sing biasa nyanyi sapa salat wa malah sing lagu sing umum-umum ae. Salatullahi ma'ala kawakib ala madhari rajiban najaib hada hadis surah bismil habaib fahaza sukruha صافر ركائب ألم ترها وقال مدده طاما وسالت من منامها سهائب وملت للإيمان قبل وعنات إلى تلك المعالم والملائك فدايت بزما ولا تسوقها فقائد شوقي الحي جديد فهم طربا كما أمد إلا فإن
إنك في طريق الحب كاذب أما هذا العقيق هادي كباب الحي لاحت والمضارب وتلك القبة حضر فيها نبي نوره يجل الغيان وقد طه الرضا ولنا لك وقد جاء الهنا في كل جانب فكل النفس دون والممر فما دون الحبيب يوم حاجب تمنى بالحبيب في كل قصد فقد أغنى الهنا وأدت الغائب نبي الله خير الخلق جمال له على المناصب والمراتب له الجاه الربيع وله المعالي له الشرع المؤبد والمناقب فلو أن سعينا كل يوم على الأرض كلا فوق النجائب ولو أن عملنا كل ليل لأحمد مولدا قد كان واجب عليه من المهاجر كل واجب صلاة ما بدا نور الكواكب تعم الأهوال أصحاب الصورة جميعهم واحد أتاه العطائب. Bismillahirrahmanirrahim. Subhana man khassahu sallallahu alaihi wasallam rasulih. Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu ma nastaftihu fi iradati haditsan. Niki tiba nggih mun mirip kalian berjanji mulai cerita secara ilmiah. Niki mulai cerita secara ilmiah. Jadi yang tadi Ishaq berantane Abdurrahman Ad-Dibawi bareng berantane Imam Tiba teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini mulai riwayat ilmiah riwayat ilmiah. Jadi ya tadi ya seneng Nabi dibarengi ilmu sehingga ora maca selawat tok tapi ya belajar hukum-hukum sing diajarno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awaluma tekawitane perkara nastaftihu kang gawe bukaan kita. Amrih gawe bukaan kita. Pertama yang saya buka untuk ngarang kitab ini di hadis ini. Iku lawan numekano hadis loro. Waroja kang tumeka al hadisan an-nabiyin sanging kanjeng Nabi. Saya pertama kali memulai dengan dua riwayat hadis. Satu riwayat ini kana qadruhu azimah. Kana ana apa qadruhu apa kualitas Nabi, qadruhu kadare Nabi iku aziman agung. Hanya kadarnya Nabi cara masuk kadar terbaik. Semuanya kadar terbaik. Wa nasabu tenal sabi Nabi kariman terhormat. Wa siratuhu te tindak ambai Nabi mustaqiman jejeg. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala, qala dawuh fi haqqihi dalam hati Nabi sapa mandat. Lam yazal kang ora kincir-kincir sapa man samian ali mandat sing midanget lan sing pirsa maksudnya Allah piyambak zat yang sangat mengerti alam raya ini ngomentari kanjeng Nabi piye innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Artinya Allah dan malaikat saja membaca sholawat untuk kanjeng Nabi. Artinya betapa luar biasanya orang yang kemudian diberi sholawat oleh Allah.
Orang yang dijamin presiden keselamatannya saja luar biasa, apalagi orang yang keselamatannya dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala, dan itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Al haditsul awal an fakhril ilmi, saking segarane ilmu ada fikang detail, tafsir detail. Warisanil Qur'anin natik lan dadi lisane Qur'an sing ngendikan. Jadi ini riwayat pertama dari lautan ilmu, dari lisanul Qur'an. Auhadi ulama inna satu-satu ini ulama yang manusia. Rupanya Sayyidina Abdullah bin Sayyidina Abbas. Maksudnya riwayat ini tidak main-main dari orang yang lautan ilmu, dari orang yang penerjemah Quran, dari orang yang ulama tunggal. Radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qol, Nabi nate ngendikan inna Quraisyan, saat temne wong Quraisy. Mesti Quraisy kan Nabi piyambak ya, dalam hal ini kan Nabi piyambak iku kanat ana sapa wong Quraisy iku nurun dadi nur bene Adil azza wa jalla ana ing ngarepe ngersane Allah azza wa jalla qabil ayakhluqa sedurunge ento gawe sapa Allah Adam ing Adam. Jadi Nur Muhammad iku ana sedurunge Nabi Adam bi alfi amin dalam waktu 2000 tahun. Jadi 2000 tahun sebelum Allah gawe Nabi Adam niku mendamel Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isabbihu maca tasbih Allah ing Allah apa zalikan nuru. Isabbihu maca tasbih Allah ing Allah apa zalikan nuru, mengkono-mengkono nur. Wa tasabbihu lan maca tasbih sapa al malaikatu malaikat ditasbihihi sebab maca tasbih zalikan nur. Jadi nur itu selalu baca tasbih dan diikuti oleh para malaikat. Falamma khalaqa mawus langsane gawe sapa Allah Adam ing Adam. Alta amung kon ninggalno sapa Allah zalikan nur ing kono-kono fitinatin dan lemahe Nabi Adam. Wala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ahbat mongko ngedono ni ingsun sapa Allah taala ilal ardi maring bumi fi dzari Adam ing dalam gegere Adam. Jadi ketika Adam turun ning bumi, nur iku melok ning punggunge Nabi Adam. Wa hamalalan nanggung sapa Allah ni ingsun fi safinati ing dalam perahu fi sulbinuhin ing dalam gegere Nabi Nuh. Wa ta'ala ini lan gawe sapa wa ning ingsun fi sulbil Khalil Ibrahim ing dalam gegere Nabi Ibrahim khina kuzifa nalikane den cemplungna sapa bi Ibrahim khina kuzifa nalikane den cemplungna sapa bi Ibrahim finare ing dalam neraka. Ya pokoke kula bali matur pokoke mabni majhul niku sering duwe naibul fa'il sangka huruf jar eling-eling. Jadi wong Arab seringnya muni duriba ala zaidin, jarang wong Arab muni duriba zaidun, muni apa duriba ala zaidin ya. Jarang wong Arab muni apa duriba zaidun. Mulane nak muni uhmiya alaihi, paham ya? Sajane kan uhmiya zaitun tapi uhmiya alaihi seringe ngono. Ya ora usah takon, ora nak sering. Aku sinaune wis suwe, kowe ora roh sering ora ya ora roh, ora aneh-aneh. Ora tau sinau takon, kok Gus nak sering, wong sinauku sering. Lah nek ora roh sering ora ya ora roh. Pokoke urip menawa. Urip. Walam ya jalan ora kincir-kincir sapa Allah Subhanahu yang kulo minda sapa wa ning ingsun minal aslabi tahirati saking punggung-punggung sing suci ilal arhami zakiyati maring rahim-rahim sing suci al-fakhirati kang membanggakan. Jadi ini sami berjanji ki ngoten wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaqo. Bagaimana mungkin nabi liwat bapak mbah sing kafir sementara kafir ku najis. Sementara Nabi ku nur, mosok nur sing suci lewat wong sing najis itu tidak mungkin, apa? Itu tidak mungkin. Mulane mazhab Ahlussunnah bi walam yazalillah yang nakiluni atau yang kuluni sami sebagian harokan tempo yo nakiluni temriki napa yang kuluni sami minal aslati thahirah ilal arhamiz zakiyatil fakhirah. Hatta akhraja sehingga ngetono ning sun sapa Allah mimpi ini abawiyah sanging antarane bapak loro ingsun. Wa huma halute abawaya iku lam yaltaqiya ora tau bersentuhan sapa bapak ibuku ala sifahin ing atase perzinaan qatu babar bisa mbah-mbah Nabi buyut-buyute Nabi semuanya terbebas sangka sing namane zina disebut apa tarokus sifah hafalan yusidhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi itu langsung Allahumma shalli ala Muhammad ya rabbi shalli alaihi wa sallim Allahumma shalli ala Muhammad ya rabbi shalli alaihi wa sallim ikhlina kultum bima wajatum ya rabbal khalqi ma naqulu ikhlina kultum bima wajatum ya rabbal khalqi ma naqulu كل رجعنا بكل خير وسامع الفرع والأصول كل رجعنا بكل خير وسامع الفرع والأصول اللهم
صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا زينة الوجود مرائي ولا وجود يا زينة الوجود مرائي ولا وجود ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي اللهم صل على محمد يا رب صل عليه